wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Wa sallama tasliman katsira wa ma ba'du rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadratul kiram, Bapak Ibu hadirin hadirat jamaah Masjid Al-Maksum rahimakumullah. Monggo anggenipun kita ngaji nambahi ilmu, kita lajengaken malih. Mugi-mugi Allah taala paring dumateng kita ilmu ingkang manfaat, maslahah barokah fid dini wa dunya hatta akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ba'si wal qadril jalili wa jam'ina fi mahsyarin fihil khalaiqu tahsyamu wal anbiya'i wa fi yaumin yafnal alamu. Kepungkur pun kita aturaken cabanganipun iman ingkang kaping 4. Inggih menika iman dumateng para nabi, para rasul. Kalau kepungkur dipun aturaken nabi niku jumlahe enten pinten? 124.000. Sing wajib kita imani keranten wonten dawuh keterangan wonten kitab Al-Qur'an selawi. Apal napa dereng? Nabi Adam, Nabi Idris, sak ngandap ngantos Nabi Isa, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sing ati-ati tenggene YouTube, tenggene Google, tenggene Facebook dan sebagainya sing jadi permasalahan kula panjenengan sering nyumerapi, sering delok video-video wonten Facebook, wonten YouTube dan sebagainya tentang Nabi Adam, tentang Nabi sinten? Nabi Ibrahim sak piturute. Zaman sakniki zaman kecanggihanipun napa jenenge? Teknologi. Zaman teknologi elektronik digital sangat canggih. Sehingga ora perlu tuku buku, cukup buka HP, nek enten napa-napa di-download beres. Anak kula sing gedhi niku, sidul niku sing kadang khotbah teng mriki niku kuliah niku mboten nate tuku buku. Tibakno sedaya di PDF, sedaya disimpen teng kene HP niki. Nek sinau buka HP. Nek sing sitoke mboten tuku buku seminggu pisan buku siji loro mesti tuku. Dulu enek napa jenenge paketan teko ngoten. Tapi buku wis koleksi buku akeh ngoten niku. Para bapak, para ibu ingkang minulya, kula matur mekaten sing kula samari generasi-generasi muda, generasi-generasi nom-noman
terus sregep sinau, akhirnya terus download perjanjian lama, download perjanjian baru. Nah sing tuwek-tuwek ora ngerti ngono kuwi apane Pak Jinem ora ngerti belas ngono. Sing download ki apa, sing PDF ki apa. Tapi bangsane Pak Jinem barang ngono ki ora ngerti belas. Kula yo ora ngerti ngoten niku. Paling mungkin enek apa-apa tugas ing MUI ngoten niku kula ngongkon anak kula niku. Para bapak, para rawuh, niku penak. Mungkin nek wis duwe ngoten niku terus di-download, digawe buku PDF tapi niku nggone tenggene HP. Niku mungkin sak wayah-wayah butuhne nggawa HP sitok niku karek ndeloki sret ngoten. Sing kula maksud malih, sing kula khawatiri malih kados tenggene kitab perjanjian lama teng mriku wonten critane Nabi Ibrahim. Uga wonten critane Nabi Yakub. Ning ora padha karo Al-Qur'an. Niku mboten sami kalih Al-Qur'an. Critane niku mboten padha karo Al-Qur'an. Ngoten intine. Lah, kula panjenengan sedaya kudu mengimani kisah perjalanan hidupipun para nabi rasul sing wajib kita imani khususe enek selawe niku ndamel kitab standar dawuhe Gusti Allah Al-Qur'an. Nek Nabi Ibrahim ki ngene bijing kula aturke. Nabi Adam sak piturute. Insyaallah pertemuan sing ajeng niki dereng kurban to? Dereng Idul Adha to. Nggih kula critakne Nabi Adam sampai akhirnya dadi tawaf. Terus jadi Padang Arafah, jadi Musdalifah, jadi apa jenenge Tugu, napa Pak? Jadi Tugu Rahmah. Sak piturute insyaallah sing ajeng mawon. Nggih benjing kula damel repekane sik. Niki dereng dugi mriku. Mila kula matur nyanggone cah nom-noman lare-lare sak piturute nek cara maca buku critane para nabi rasul ya sing berdasarkan Al-Qur'an. Nek upamane ndelok film niki dinten kathah lho Pak. Teng ngene YouTube niku enek filme Nabi Yusuf ning versi Yahudi. Enek filme Nabi Yusuf versi Nasrani. Enek filme Nabi Yusuf versi Islam. Nah, gak padha sitok karo sitok ini wis gak padha. Filme Nabi Musa versi Islam, filme Nabi Musa versi Yahudi. Niku gak padha sitok karo sitok ini wae. Kadang-kala niku jane penting. Maksud kula ngeten. Enek sing tuwek-tuwek ngeten iki wis mboten butuh ngoten niku wae. Mboten terpengaruh. Sing bocah-bocah niku kadang-kala dienekne pengaosan sing sifate niku enten layar terus mungkin diterangne iki nek mungguhe wong Yahudi ngene nek wong Islam iki ngene filme sing iki dan sebagainya. Ngoten niku jane penting anak-anak kita nyumerapi ngoten. Soale kabeh cekelane wis HP, omah-omah kabeh wis enek wifi ini. Anak-anak niku nek mboten kelompok ngeten iki, di omah paling nyekel HP. Nah ibu-ibu mbah-mbah niku wis gak niku ora butuh ngoten niku Pak. Nggih. Nek sing nom-noman kados kula Pak Sidik ngoten niku ya nyekel HP. Tapi sing dideloki nggih mboten ngoten niku, bocah-bocah niku kadang ya game sak piturute. Nah, mila Bapak Ibu rahimakumullah. Penting terus ngaji anak-anak insyaallah wis ngaji kitab Aqidatul Awam, diterangni para nabi rasul sesuai karo Al-Qur'an. Diterangni jumlahe para nabi rasul sing wonten tenggene Al-Qur'an kabeh nek selangkung riwayate ngene panjang lebar.
DPR kagem kula panjenengan sedaya. Nek rasul niku sedaya jumlahe wonten 313. Enek sing dawuh 314, enek sing dawuh 315. Niku jumlahe rasul. Nek nabi kuwi enek 124.000. Bener, Pak? 124.000 apa 112.000? Kuwi jumlahe nabi. Lah, nabi niku dipundhut, disaring dadi rasul. Jumlahe rasul niku enek 13, enek 313, enek sing dawuh 314, enek sing dawuh 315. Jeneng-jenenge sinten enek jane, Pak. Kula gadah kitabe. Kuwi nabi sapa? Nabi Samuel, Nabi Daniel, Nabi Irmia, Nabi Khidir sing boten wajib kita imani. Lah di antara 314 niku sing wajib kita imani selawe. Selawe niku kula jenengan kudu roh. Kudu roh ki jenenge iki riwayate ngene kudu roh. Soale Nabi Rasul sing akeh selawe niku uga diterangne tenggene kitabe Yahudi, kitabe Nasrani. Ning versine ceritane ora padha. Ceritane ora padha. Lah ora padane piye? Kula jenengan kudu gondeli Al-Qur'an. Al-Qur'an iku bersih dari cerita-cerita negatif. Nek mungguhe perjanjian lama, ceritane Nabi Lut niku elek banget, Pak. Tenggeriku niku. Wis elek. Nek tengene Al-Qur'an sedaya niku sae. Mboten enten sing elek. Tugase kula panjenengan nyumerapi para nabi rasul, mengimani para nabi rasul sing mekaten. Lajeng rukun iman sing berikutipun, cabanganipun iman sing berikutipun inggih menika wa bi yaumi yafnal alam. Dina rusake alam. Alam donya saisine niki rusak, hancur. Nggih menika dina kiamat. Niku iman, cabangan iman sing nomor 5 inggih menika dina kiamat. Iman kawontenanipun dina kiamat, benjing langit bumi sak isine niki rusak. Mari ngoten terus enek bumi sing anyar, manusa ditangekne saka kuburipun. Wis dina kiamat pun nggih. Iman dumateng dina akhir. Wabil yaumil akhiri. Kuwi biasane nek subuh pujiane niku, Pak. Ngriki napa? Siji tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sing nomor 2 nek mboten ngoten pujiane napa? Apa ten niku? Aja subuh mboten niku. Subuh niku diwaca dikire subuh niku pujiane isine dikir sing sae mawon. Sing nomor 2 biasane amantu billahi wal malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kuwi pujiane niku nek subuh, nek gak ngono li khamsatun utufi biha harul wabail khatimah al mustafa wal murtada wa ibnahuma wa fatimah. Nek gak ngono pujiane ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil islam. Piye niku awale?
La ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam. Niku bar adzan subuh diwaca ping 3. Ya Hayyu ya Qayyum niku lho. Ya Dzal Jalali wal Ikram santai. Kuwi wacanen ping 3 minimal insyaallah sedo dijamin husnul khotimah. Ngoten. Pripun wau? Apal to punan? Ibu-ibu apal dereng? Bu. Enek gak tau wonge. Apal napa dereng? La ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram amitna ala dinil Islam. Niku nek baradan aja kurang ping 3 nek maca diwaca ping 3. Insyaallah ajek ben subuh maca niku minimal ping 3. Insyaallah mungkin nek sedo husnul khotimah. Atine diparingi urip di saat ati-atine manusa mati. Dipun paringi tansah imut dalam kondisi bagaimanapun. Tansah dipun paringi imut dumateng Allah Ta'ala. Niku dawuhipun mekaten. Wis pujane niku mawon tasbih. Nek mboten tasbih nggih la ilaha illa anta hayyu ya qayyum niku nek ngono amantu billah sampai turute nek ngono li khamsatun utufibia. Wis niku wae pujane gonta-ganti niku aja liyane. Shalawat Jibril oleh mawon mboten napa-napa. Ngeten niku. Tapi shalawat niku kan identik dengan semangat to, Pak. Semangat iki ya dhuwur, asar, ngono. Maghrib semangat. Nek subuh niku sayup-sayup ngono mawon lho. Kalem sayup-sayup. Badirungane penak. La ilaha illa anta ya Hayyu ya Qayyum. Penak to? Dirungokne penak. Niku wau. Sahdu hawane sumilir dereng enten hiruk pikuk dereng enten rame ujiane niku. Ngaten. Mungkin nek dhuwur ujiane selawat ae sing apik. Zuhur asar niku pujiane selawat ae sini ajak-ajak jamaah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Ngono ae. Ayo para kanca padha salat berjamaah. Ganjarane 17 derajat berjamaah. Terus mbuh wis ngoten. Ngerek magrib isine ngeden-ngedeni wong-wong kaya ini. Magrib niku pujian. Jane ngoten. Eling-eling sira manusa nek urip ana alam donya malaikat jurupati lirak-lirik maring sira. Oleh lirik malaikat arep jabut nyawa sira. Ben ngomong ki ben eling mati nyata niku. Ini magrib. Nek malam Jumat ya ilahilas tulil firdausi ala niku sing apik. Ngoten. Niku mboten enten jane ora enek hadise niku. Saben malam jemuah ahli kubur mulai nang omah ngoten niku. Ya apik ae niku dene ngoten niku. Kula riyen niku nggih ngoyo nek kemis ngoten niku kemis bar luhur niku simbah niku wis bengok-bengok. Kayak diresi kamar-kamar disaponi. Sing resik bantal-bantal ditata sing apik. Ngoten niku.
Nyapa to Mbah? Bae mulih. Ngoten niku. Bae mulih. Ayo kono maca Yasin, tahlilan kono. Maca Quran sak piturute. Napa leres niku wau? Nggih, tengene kitab Tanbihul Ghafilin niku dipun dawuhne. Sing nanti kula aturke jenengan kapan-kapan nek kemutan kula golek ning hadise kula wacakne. Sinasa mungkin hadise dhaif. Nek malam Jumat mulai asine mboten malam Jumat, Jumat. Nek wis mlebu Jumat berarti Kamis Maghrib nika sampai tumakaning Setu Maghrib. Ahli kubur niku kali Gusti Allah dipun paringi oleh mulai delok anak putune omahku. Kok engko wis genek sing dikenal, omahe wis didol, sing nggoni wong liya sak piturute. Ahli kubur niku lungguh teng maesan sisih lor. Ngenteni kirimane anak putune. Mula kula jenengan nek wayah tahlilan sing ora disebut, sing imami teng mriki sinten sing imami tahlil Pak Kamim napa Pak Mutakin. Nek malam Jumat ngimami tahlil ngoten niku nek wayah bar magrib nggih to. Niku khususne dewi-dewi. Ngeten Bapak Ibu, enten cerita tenggene kitab Usfuriyah. Riwayatipun Bu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami niku ulama agung zaman semanten. Wali agung dihormati kalih para alim ulama zaman semanten. Panjenenganipun kisah lunga, wong biyen lunga niku lak ya numpak jaran, numpak unta, numpak cikar, numpak dukar, numpak keledai begol. Ora kaya sakniki. Sakniki numpak mobil sak piturute. Terus biyen niku omah sik arang-arang. Cara leren ya sak nggon-nggon. Pokok anak wit gedhiyup leren dik ngono. Nah, sakniki uga leren yang masjid ben nggon nenek masjid kok sakniki penak. Bu Yazid Al-Bustami niku melampah bepergian terus panjenenganipun kesel. Kesel niku napa to, Pak? Letih awake mboten penak. Lajeng panjenenganipun istirahat, kebetulan enek nggon istirahat penak niku enek wit gedhi niku tenggene kuburan. Panjenenganipun terus leren teng isor wit gedhi niku, sing wit gedhi niku tenggene kuburan, wilayah kuburan. Terus panjenenganipun leren sayup-sayup angine sumilir penak, keturon. Basa keturon niku ngipi. Rumasane enek wong ngantri akeh bodho nggo wadah. Enek wong loro sing ora melok antri, wong loro niku guyon wis nggo wadah kebak isi samu barang. Maka Bu Yazid niku tanglet. Ngoten niku wau. Jeneng nika sinten nika? Nika antri, Pak. Antri pokoke. Antri napa niku? Antri kirimane wong Islam. Nah niki antri kirimane wong Islam niku jenenge tahlilan Jami'il Muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Ngaten niku min ahlil kubur Al-Fatihah. Al-Fatihah sitok tahlil sak piturute dikelumpuk ning poncotan kono. Ahli kubur sing Islam sing ora dikirimi anak putune jentrek-jentrek antri. Antri murih sawab saking waosan kalimah-kalimah thayyibah dungane wong sing isih urip. Nah, lah sampeyan gak melok antri, kula mboten nderek antri, keranten anak kula sregep ngirimi kula, sregep ndongakne kula. Mula kula mboten nderek antri. Wis. Bar ngoten let pirang taun Bu Yazid lewat mriku malih. Istirahat teng mriku malih terus turu, ketileman teng mriku malih. Nggone padha. Ngipi sing diipeni perkarane padha ning mboten padha. Ngipine petuk wong antri, tapi wong loro niki wis gak lungguh dhewe, wong loro asik mboten Pak, melok antri. Bu Yazid kaget, "Loh Pak, jenengan kepungkur niku mboten antri, lah kok niki kok melok antri?" "Nggih Pak, anak kula wis lali kalih kula. Mboten nate kirim dateng kula, mboten nate ndongakne kula. Akhire kula melok royokan Jami'il Muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min ahlil kubur lahumul Fatihah." Nek jemuah ngono kae khatibe mesti ndonga Allahumma ighfir
lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Niku nek cara diwujudne maghfirah pengapurane Gusti Allah sing umum kanggo wong Islam, ahli kubur bodho antri, Pak. Ahli kubur bodho antri. Teng mriki tasih disebut ila hadrati summa ila ruhi Pak Liancu Al-Fatihah. Tasih keluargane nggih tasih ngriki. Mboten no. Tapi rumiyin kan jamaah ngriki ngoten lho. Summa ila ruhi Pak Sakidi, sak miturute nggih. Tasih to, tasih diwaca to. Sitok Al-Fatihah. Ngaten. Niku wau. Dadi nek disebutne wong 5 Fatihah siji berarti ya siji didum. Ngoten ta. Nek jami'il muslimin wal muslimat diropel kabeh niku bodho antri wong Islam sing pun sedo niku antri kabeh murih niku wau. Nah, maka Bu Yazid terus tangklet. Lah putrane jenengan niku asmane sinten to? Jenenge niki. Omahe pundi? Omahe mriko. Pun mengke kula padosani Bu Yazid Al-Bustami niku wau tangi, wungu saking ngipine saking sarene lajeng melanjutkan perjalanan. Basa melanjutkan perjalanan niku kepethuk setunggalipun panggonan sesuai kalih teng ipene. Tenggene tanah Baghdad, desa iki enek bocah lanang jenenge iki bakulan buah-buahan teng pojokane pasar Baghdad. Kali Bu Yazid diparani, "Mas, sampean leres asmane niki?" "Nggih." "Bapak ibune sampean pun sedo?" "Nggih." "Lah kok jenengan semerep, Pak? Jenengan niku sinten?" "Aku iki Bu Yazid." "Oh, Bu Yazid sing kondang ulama agung." Nek cara ngriki ya almarhum Malik upamane ngoten niku wae. "Enten napa?" "Ngeten iki wae." "Ngeten lho, kula niku ngipi ngene-ngene biyen. Terus sakniki ngipi kula ngeten. Piantun sing dipun sebat niku langsung lungguh ndoprok, nangis geru-geru." "Nggih, ngono. Nggih, Pak, leres niku. Kula pun enten 3 tahun niki mboten sempat ziarah dhateng kubur bapak ibu kula. Kula pun enten 3 tahun niki hampir mboten nate ndongakne bapak lan ibu kula. Soale kula repot. Kula rabi duwe bojo, bakulan buah teng pasar grosir laris, bakulan buah teng ngene Jombang ya laris. Akhirnya gak sempat kula." gak sempat nyang kuburan macane tahlil sak piturute. Bisnisnya berkembang pesat. Lali karo wong tuane malian. Jenengan yo ngene iki to? Wonten niku. Lali karo wong tuane. Wis gak kelingan wong wis mati ae kok ngoten niku. Ora ngerti sing kono Arab. Mula ayolah kula jenengan khususnya malam Jumat teng mriki bar magrib dipingin Pak kami menapa mutakin napa sinten niku lah. Ngoten niku wau. Apa to? Abote dhuwit 5.000 10.000 ben Jumat dititipne Pak kami niki ibu kula niki bapak kula tulisane diwaca mengke Al-Fatihah ben wong tuane kula jenengan sing sampun sumare mboten antri kaya ipene Bu Yazid Al-Bustami kala wau. Niki nek kok golek hadise ya ora enek. Wong niku testimoni kok, ngerti testimoni? Testimoni niku pembuktian. Enek ipene ngene. Hadis Kanjeng Nabi jane ya enek, mongke kula jenengan rung teka kono. Utawa ora percaya karo hadis kuwi. Ngono nek hadis kok arani hadise dhaif. Lah Kanjeng Nabi ora tau nahlili bapak ibuke. Bapak ibuke Kanjeng Nabi urung Islam kok zaman sakmono. Lah Pak mbokmu lak ya wis Islam. Pun wal ba'si lan iman dumateng tangi saka kubur. Wis nek wis iman dumateng dina kiamat. Dina kiamat niku benjing ngrusaki alam donya sak piturute niki dzulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha al-qari'atu mal qari'ah. Hancurlah semuanya. Niku jenenge dina kiamat. Kapan dina kiamat?
Dina kiamat niku jek suwi Bapak Ibu. Benjing niku nek wong Islam tak resik, dawa niku mengke. Nabi Isa Imam Mahdi niki mudhun. Nabi Isa niku benjing dening Allah Taala didukke ana donya. Tugase Nabi Isa niku merangi Ya'juj Ma'juj, mateni Dajjal, meluruskan akidah sing bener. Ngaten nek panjenenganipun boten seda disalib sak piturute, wong-wong Kristen sing bodho ngomong nek kuwi menganake Tuhan sak piturute niku benjing arep berhadapan dengan Nabi Isa. Nabi Isa terus benjing garwa rabi sak piturute sampai Nabi Isa sedo. Bar Nabi Isa niki sedo dunyane ayem tentrem gemah ripah loh jinawi sak piturute. Nabi Isa niku mimpin masyarakat suwene 40 tahun. Pemerintahane mung sitok. Sak donya niki pimpinane sitok manggone teng Madinah inggih menika Nabi Isa kalih Al-Mahdi. Benjing. Lah muncule Nabi Isa kalih Al-Mahdi niku kapan? Nek wis menusa sak donya niki mboten enten sing Islam. Wis ra enek swara adzan. Sing Islam namung tenggene telunggon. Mekah, Madinah kalih Palestina. Liyane nek cara dawe mbah-mbah tanah Jawa wis kerem. Wis gek enek kerem banyu tanah Jawa niki. Kapan niku mbuh? Nggih suwi wallahu alam. Ngoten. Para bapak, para ibu ingkang minulya, niki nek wis Nabi Isa niku seda, lajeng manusa mundak elek. Alih generasi mundak elek. Balik asalnya tukang maksiat, tukang mendem, wis wong Islam entek sak piturute. Nek wis wong Islam entek resik wis gawe enek wong adan, gawe enek masjid, gawe enek bahkan Ka'bah ya wis ilang dimbrukne karo wong Afrika. Wis gawe enek wong Islam blas. Mekah ya ora enek wong Islam, Madinah ya ora enek wong Islam, entek resik wong Islam. Menusa kafir kabeh. Lakune gak karo-karoan. Srengenge metu saka kulon. Nek wis srengenge metu saka kulon niku, manusa lakune wis gak karo-karoan, Pak. Wis kaya pitik ngoten niku. Enek wong wedok pinggir dalan tumpaki, enek wong wedok anu tumpaki ngoten niku. Benjing akan terjadi. Lah antara mangsa niku sampai dina kiamat niku tenggene kitab tafsir mangsane tasik 1.700 tahun. Jek suwi. Jadi mulai srengenge metu saka kulon sampai terjadi ini dina kiamat, enek sing dawuh 100 tahun, enek sing dawuh 120 tahun. Lah nek terus ngomong sok ben kiamat ngono. Tanggal selawe, bulan selawe, tahun 2020 kiamat. Nah, tadi. Wis aja ngandel ngono ae. Soale bulan selawe ra enek. Sing enek ya bulan 12 paling oke. Ngoten niku. Para lho kepungkur kan ngoten to, tanggal 12 bulan 12 tahun 12 terjadi dina kiamat gombal amomo wong adan sik enek sing ndi-ndi kok ngoten niku. Ngoten. Jesuwi. Ngoten Jesuwi niki. Niki dinten kira-kira kiamat jek 500 tahun punjul. Kula jenengan ora kakean polah ngoten mawon. Wong niki benjing tasik diramalkan Islam itu akan muncul tenggene Eropa dan menjadi negara besar ngalahne Amerika, ngalahne Rusia. Benjing akan terjadi. Wis suwi berarti Nabi Isa kali Al-Mahdi niku tekoni isik suwi. Kula jenengan ra menangi. Para bapak, para ibu ingkang minulya, benjing enten diterangi sitok-sitok. Niku jenenge dina kiamat. Ngoten. Enten sing tanglet napa derek mboten? Nggih, monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ziarah kubur nggone kuburan niku prenca-prenca.
enten sing teng mriku, enten sing teng mriku, tapi kula jenengan semerep kuburanipun. Lah niku pripun? Cara dijamak tenggene setunggalipun kuburan pareng mboten napa-napa. Oleh dongane teko-teko, istighfare teko-teko. Tapi sing kula jenengan mboten mara, mboten roh. Ahli kubur niku nek kita parani roh lho, Pak. Nyak roh. Kula pamane tenggene ibu kula lungguh teng mriku niku roh iso nyawang awake dhewe sing teng dhuwur niku wau. Lah nek jenengan mboten mriku nggih mboten roh. Nggih, namine semerep sujud diropol dadi sitok, mboten napa-napa dungane teko. Cuman fadilah ziarah kubur mboten oleh. Lah fadilah ziarah kubur menawi kula jenengan menika teko teng kuburan masing-masing. Ngriku iso roh awake dhewe, oh putuku teko. Ngoten niku seneng banget. Bungah banget. Diwacane Yasin, diwacane tahlil niku remen banget. Mila nek saged sinaosa upamane niku prenca-prenca ya digilir lah, Pak. Nek cara sakniki teng mriki engko kapan genti rono. Ngoten nggih. Lah nek waduh mbuh. Wong kaya Pak Ajir niku make teng Lampung mriku. Waduh niku. Sedalem. Sinten? Nggih. Lah nek percaya wonten Mekah nggih teng Mekah, nek jenengan kepengin anu ya teng Mekah kono. Mila kula jenengan alhamdulillah syukur dhateng Allah taala kok bapak ibu niku sedo kuburane wonten daerah mriki sak wayah-wayah iso nyambangi jenengan sambangi jenengan ziarah niku seneng banget nika. Bijing kula golek hadise insyaallah wonten. Ngaten mula jenengan nek ziarah kubur ya dijaga tenan celononan. Nek sarungan gawe ya kathok. Aja ora kathokan. Iki jenengan yang kuburan ra kathokan iku sing ngisor roh niku wau. Pun ngoten mawon benjing dilajengne malih. Menawi wonten lepatipun atur kula nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.